Tanggo mimi sinden mangga acara langsung mawon sehubungan penyuwunan saking Tuan Hajat teng acara puniki sanes mawon ganggu pentas sandiwara, namun acara khusus sing disuwun kangge saking tuan rumah yaiku acara tembo. Sadereng acara pun dimulai, langsung mawon dipun iringi kalian laras pengantin baru. Ayo sing garpan joget samerana. Ayo kanggo majikan sing duwe hajat Kang Darno. Ayo arsip diatur. Direbutan apa? Ya Allah, iki kene iki. Majikan sepuh Kang Darno. Pantes iki jawa. Jawa. Waduh lanana. Lanana. Alasi pengantin. Alasi pengantin. Manis mesme karo sopae kene ala gawe kowe bunga ala gawe Kang Darno kowe bunga senok ayu sapa jenok dadene senok ayu pengantin wadon pengantin lanang pengantin wadon pengantin lanang sema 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 pencari nok ayu mani nok ayu mani kewirip bunga nanang ganteng nok ayu pengantin pengantin lanang wadon lanang jaka ya wadon ne prawan apa je aduh pasangane majikan ya tua dewe pantes den sawah wadon lan lanang pengantin coba pengantinnya jogetnya kayak ewek-ewek manis mesume siapa sing gue meka wilson paling eman paling sana ya ya wis meka wilson ngatur aku ngatur kesun yang punya meka wilson dewek menangkan gue serang mamaku Mas Duki mirakane sedulur dewek mamaku Mas Duki di mamaku yang punya Mega Wilson serang mamaku Duki Mimie Johan emang dan saya Mimie Johan paling sayang paling eman Mimie Johan paling eman paling sayang Mimie Sinten Mas majikan nom paling eman paling sayang majikan nom Sinten Manik Johan Mama Johan paling eman paling sayang Mama Johan senok siapa yang punya Wilson seret pas nok pengantin paling cantik nok pengantin eman sayang nok Mas pengantin sing paling gas ya punya kana Mas pengantin
Sultan Nongok. Majikan nongok ya bro, majikan nongok ngaturaken atur kesungguh. Mimine, mimine sela, mimine sela, mimine sela, sing yang paling ayu dewek mimine sela. Sing punya Wilson, matur kesungguh.